ya. Neng. Kok saya ilang treke. Jenenge fit out. Iki gamelan disul tek saya aduh. Iki treke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang. Nek mupu anaki padha sak mega ngene iki ora ngrepot. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone 3 dina ora ketok kuru kok. Ayo Nduk Cahayu. Nggih. Iki diwaca layane. Sapa sik ya. Oh ya, salam sik. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Masda. Ndrong bali suarane. Wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya. Iki wong tuwa-tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ki ora. Nggih wilujeng dalu, Dik. Ga iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi anakku sing maca ora apik. Ah iki sing saka sing amba iki sike. Iki kudu diwaca kabeh. Wah iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ra iso. Ora nek tulisane ya diwaca iki ya karang ngopo. Sapa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Iya. Lampung 1 November 2022. Undang-undang. Ojo ganggu. Masda Yusuf Dalang Kondang di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal. Kula Ibu Suwarni dari Lampung, penggemar beradik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf, tidak bosan, malah selalu memulai lagi. Apalagi kalau lagi limbuan, terus yang jumeneng Dik Mega Prastiwi. Oh, seneng kowe to. Tambah mantap dan regeng. Nggih. Suara Dik Mega memang bagus. Nancane nembe serak. Lembut adem di hati dan bisa Kadang boten kadang boten mengikuti situasi. Dik Mega anak cantik, luwes. Oh, nyatane ora mung aku sing ngalem, wong liyane ya ngalem. Iya. Ayo terus kowe. Dik Mega anak cantik, luwes, cerdas dan pinter menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter apa? Tak kira pinter sekolah. Terus Semoga kalian berdua langgeng sampai bu. Ora apa-apa kuwi donga apik. ora apa-apa. Oh ya, semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Karena kalian memang sudah cocok, serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Ayo nek cocok ya dituku. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki sajake rada rekayasa ta, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa, rekayasa ya men kok usah ngono kuwi wis. Apa nek aku yo telaten rekayasa koyo ngene iki ya. Ndak malah dadi padu kayak wis. Nambahnya lagu Setia Tuhu kalian pepeling yang jumeneng Nduk Mega cantik. Waduh. Wah, salting iki. Nganggo kekok barang. Sawere ana ora? Jika nanti Dik Yusuf tayang tanggal 4, saya tunggu sawer 100.000. Oh lah tanggal 4. Kuat banget tulisane ya. Iya. Ngene aku ra iso maca lah ngobrol-ngobrol tulisan. Lah nek tulisan ki yo ngobrol. Ya iki ana pamundutan Setya Tuhu to. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Monggo. Awake dhewe. Aku lenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men seumpamane wong nembak men pas kon loro iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku Sugeng, kene. Aku kene. Awas.
kok nek nglingguhi panganan Pak nih. Nek gur nglingguhi panganan apa-apa nek nglingguhi aku ah. Ngapa nek nglingguhi aku ah? Pletras. Nyos. Ya, Monggo Mbak Tatin. semeneng. Kalian jenengan Nduk Ayu. Wah, aku gumun, Nduk. Apa? Wong semono kok le ngadeg griyeng. Griyang iki piye? Ending. Bali kok arek griyeng. Mangsamu aku ngangkat kowe kuat lho. Lah iya kuat aku gumun nek jenengan. Ngapa iki gedang goreng kon ngopo? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sapa sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti ngono kene ora suwe kedaluwarsa apane expired iki. Lah iki lagi wae mentas kok wajane padake. Ora. Cek panas Mentas kok wajan ki ya iki. Nek iki gosong. Cilik kok. Gak iso. Ayo. Ayo cilik iki malah apa dayane iki ora terlalu. Ya wis karo Mega wae aku rasa. Ayo sampean iki kudu ngewangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa. Nek sing doyan ki perkara liya jan ora doyane sik bawa iki lho. Iki gandeng sing ngersake iki, ngersake. Dadi kudu sampean. Bajangan ora. Yo. Njaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandang pangan. Njaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Lho nganti kukur-kukur le nyoteng judeg sangang. Yo, Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lho. Nggih. Mirip to suarane Cik Mega le suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean Apa? ora ngapa-ngapa. Ya nek wong lagi sayang iki ya trek kucing sebagai coklat. Jangan. Rasa coklat ya. Ora. Heeh. Sisan wae tak blakane ngapa tutup-tutupi ra perlu. Urip ki sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gendar karo. Ya wis. Yo. Ing sarena Mbok dibawani dhewe wae. Agak ngene iki gur nuntune kok. Nyontoni apa? Ya gur ya mbange men ora kosong. Wong bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ya wis kono ya. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ra gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah.
Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atoh cakete ati Wah, dalang lu tetap pites tenan ya. Ya pitesen ya. Nek ono jantungan piye nek ngono kuwi? Ayo. Ngene iki wis sing Tanggung jawabe sapa? Ayo wis dhewe-dhewe. Ora bervokal apa-apa kok. Mbok rasa bikin ulah. Ora, Enggak usah caper dong. ora sing dapur sapa. Yen cedhak pansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito asih Mindone milan mie goreng. Dang goreng, mie goreng apa nih? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya Madiang. Sugeng goreng. Pindo mimi lan mintuna Tanpa prau. ayo kang mas bareng ana tapi wajib Segera Sita asih abr. berayan Ya. umpama iki piye to dalang iki jane iki Ha wis gak ora. Glece. Aku nglece ya nglece. No. aku kang satya Gili kita. satu Pak. Standar, Pak. andika pengayomanku Pak. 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 Lubuk. sing ngendangi mbok mulai rasa ngono iki lho Ayo mateng dadi tunggoke tangan sampean. nanti arep pritil pelan saja pelan Ayo, tapi lincah. pasti ta Pak Lincah ki ngono kowe. tangane lho nganti arep
Ayo sing lincah ki ngono kuwi. Nek ngono ki lincah, bab liyane ya lincah. Yakin to wis. Lanjut Mbak Mega. Finger style. Nek lincah ki kecekel apa-apane. Ngono ki nek tangane potol piye? Ora mungkin. Tangan Ayo, kok kuat. yang penting pelan tapi terasa gitu loh. Ya nek ngono iki ya krasa ning ora awet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku, Mbak? Kendangan iki lho. Kendangan ki lho nek arep suwuk ki digropakke penak biyen. Oh, ngoten. Ayo. Mukyanto berkahi Trang nang trang nang trang. Iya. Kontak. Yo. Sampun Nggih, menika menika sampun. setya tuh. Nggih, sampun. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Asmi menika. Mbak Gedang Goreng. Weh, Apik. Nurut karo aku cah iki. sesukne aku gah kon. Ora usah nesu cah cilike ora usah dilawan. Ya piye cah cilik kemethak. Aja ngono kuwi to. Aja ngono Sing kuwi. kira ya ngalah. Hah? Nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting crebung. Lah ya wis semen. Dok bibire-bire koloso. Apa kuwi? Nyerempet bahaya. Awake dhewe kira ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. Un sali jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun minangkani Nggih, stasiun Tugu. Ingkang bahkan sedaya mriki namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan kok. Hah? Weh urung. Kok jeneng pamitan piye wong nyambut Biasane gawe nek kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketoke yo koyo. Biasane nek keri dhewe ki rak maca pat dandang Ora gula. iki kabeh mung guyonan ora apa. Dumeh wis jam 12 wae iku santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis. Derek mawon Mas. Aku mau dipesen karo Pak Sajimen. Nggih. Apa piye? Gua Mbah Raya karo Suwi iki ndagel sing lucu. Nggih. Ki sampean piye, Mak? Nah lucu karo ora ki ndelok-ndelok anggarane Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok. Lane aku ditambahi kursi ki mau. Ning Lah Enten. arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten WA. Apa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk gending sesideman kagem kanca-kanca RKSB. Rapi kapan ewon dringo. Dalam kurung Bapak lagi min menika jaga dalan wonten ing ngajeng ya. Oh, nggih sing prat-prit nika mau. Nggih, niki wong enten pamundutan sesideman. Hakim jalan namanya. Nggih. Nek bal-balan ki hakim garis, nek ki hakim jalan. Nggih. Ana parep langsung diminangani, Mbah? Nah, Derek napa jenengan pikantuk titipan ngoten niku. entuk ora kowe iki? Nggih niki mau wonten ingkang kersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora ngono. Ini lagune piye ta, Mak nih? Roro jonggrang kowe pancen asu. Asu. Ayo. Ayo lakon Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lah wong wis ngandani bocah-bocah aja nyerempet-nyerempet iya ta. Lah kok sampean malah cetha. Nek wong Gunung Kidul ki muni bayem basem. Terus bayung basung. Nek ayu Cantik. iya ora mau ora ngono kuwi kok. Ayo dipinangkani. Iya. Mbak Tatin karo Mbah Maloyo. Apa? Mbak Suhin no? Gedang goreng kok kon nembang terus. Agine nglenggono nek gedang goreng. Ngapa kok?
Kok ngenai selebar niku. Engko nek gur patu wae jarene. Ya. Iya. Rara jenggreh. Yuk Mas Kimpul. Iya. Alon-alon ae. Aku pancen ayu tenan. Alah ngomong sapa? Ora mogang aku sing nandang kasmaran. Lawas padang nonduk prajuritmu wis kalaparan. Pamula kowe kok iso pancen kowe wanita kaparan. Kowe ora ngerti yen Bandung iki lananging jagat. Putra ratu panggih Prabu Damarmaya. Lanjut ngapa? Aku duwe aji seki Pandhawa. Ora jaya manut sono pun garwa. Apa brak? Iya jogan panopo toro. Banjara kombe ayu tenan. Ora aku sing nandang kasmaran. Awas pada pondok prajuritmu kabeh kalaparan. Mula kowe dadi wanita. Kok iso pancen kowe wanita keparan. Kowe ora ngerti yen Bandung iki lananging jagat. Apa ora
Parabaya Aku tuwi aji sakti pandawasa Amanoto sarta garwa Aku duwe beban Apa? Candi sewu Sil Ya Rajongga Pandhawa tak turuti Ngapa? Ngopo? Bandha ngapusi. Ngapa? Wong jarene candi sewu nyatane candine ora cukup sewu, ora ana sewu ngono. Ya mencoba diitung. Ayo nek diitung. Iya. Hai, Sisetan kae ning pira? candi mebel. Eneng Candi 450. Hai, kayak candi Wiyaga. Kae 350. Candi penonton. Kae lagi 65. Golemu jumlah luwes tidak 1000 kemana tuh? Ora tetep kurang siji, Nduk. Isik kurang siji. Heeh. Ayo maklum lah kurang siji Ora aku tetep mau dadi bojomu. Ah, lah mbok aja ngono, Grang. Ora, Nduk. Tak jumrangani. Aku mau dadi bojomu. Kurang siji ra gelem. Mau. Kudu genep 1000. Iya. Nek ngono genep sing siji. Kowe, Grang. Waduh, Ngapa kok waduh? dadi reci. Reca. Reca ki nek lanang nek wedok reci. Oh. Waduh, iki atas kabeh sak dadas iki. Aja mek-mekan kowe, Nduk. Sing jeneng reca ki meneng mbok dikapal-kapal ngono wae. Wis dadi reca mantep to kowe ora apa-apa. Ki sak mudhun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa gak kasus. Wah, iki jonggrang kowe tegel tenan ninggal aku, Grang. Ayo Mbak Tati niki enten pamundutan lali janjine. Kali janjine. Iki selar mbok pengreca ya, arep reca tak Bu. Nggih. Enten pamundutan. Apa? Ya, enten WA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam saking kula Sukoco Ketua PPKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Ya. Betul banget. Salam kagem sedaya para kadang PPKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000, request lagu lali janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan Indonesia. Ya. Ingkang minangkani Mbak Tatin, boyo. Heeh, ya langsung jumeneng wae. Iki transfere ning rekeningku aja. Aja duweni. Bejane dhewe-dhewe. Nah iya enggak ya, iki anggere keterima. Ngarep nang rekeningku wong ya mung rekening listrik jadi wis. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetep Ya. ditembangke. Tetep. Le mlebu nang nggonamu. Heeh. Terus aku entuk apa? Entuk apa? Ya entuk hasile sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja, ana Nah. sing njaluk ya dinehi. Gitu lho. Ning gandeng mlebu nggonamu ya bangetan nek ra dikeki aku. Lah ya kepiye wong yahene apa ya ana ATM buka. Ya sesuk ya kena tak tagih. Oh iya ora apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wau nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh, nggih. Nek mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksudnya piye to? Tegese iki sing grantes ming sampean tok. Dadi kula Grantes kok lemune kaya ngene. ayo lemu kan lemu grantes kan oke. Sapa contone sing ngendang? Nek kowe ora Sing grantes. ngendang apa sing celendem? Kuwi sangka kesengkan kok nek. Ora grantes ning kesengkan. Ha iya. Ngagem bawa? Ngagem. Nggih. Nggih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku. Ah. Aku sarep nembang lho. Wis mengo ya wis gek men muni. Dina Minggu
Ki mau terang tak kira arep dirubung laron alhamdulillah ora. Dek wingi dilubung laron njuk bubar gasik napa? Jenengan. Kae bubar gasike mboten mergo dirubung laron. Mergane Ana keperluan. Trek up. sekolah. Ya. Engko bubare jam 4:30. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Ayo kuwi klebon laron sak panggung klebon apa? Ngaduk iki krutuk. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye arek omongne? Ora aku mau ngomong ha iya karo ngono kok. Galak timen ah, dohno sing adoh suka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane ya. Mulane Mas Tulus teh dek. Oh iya. Tina Alah, gitu semprat-semprat apa sih ya? Ayo wong parkir kok ya tok. Sini. Dong apa sih? Dong apa? Kane. Nang ati iki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora nek aku ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa kijing kaya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gede alasane. Apa tuh jane gede-gede? Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik rasa ngomongnya gede-gede. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng bae. Ayo. Urung gedok kuping ki rasa omong. Sesone cukup umurmu. Aku kan iki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 tahun kayak men umure 18. Tunggu nepi no Mas. Ngendi ana umur kok ngejak koncone. Ya ora apa. Kayak ora. Aduh, ono bes liwat. Weh. Awas lho Mas iki le. Kok nek do kepidak ban. Iki kan Karang Pathuk kan buka tutup kayak suwe to macet. Dadi milih metu kene. Ono gek kowe melu bes wae kono. Sapa? Jenengane lho. Ah wegah. Besku Melu dhewe. tekan Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak ra krungu kendangane. Kendangane apa suarane? Sing ngendang sapa iki jenenge Kimpul. Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Ora nek kuwi sepo. Oh wis sepo to. Aku wis ora percaya. Asal
Surabaya lek men anu gedang gorenge. Apa? Gedang goreng neh. Sesuk nang aja nggo kuning. Bilang apa? Kenapa? Ndak gedang Mesa. goreng. Bangane aku wedok milih ndi? Pilih sing kuwi. Lambi sing ora. merah kuning hijau itu sama aja. Yang penting sopan. Nah, lek Ora bolong-bolong. lek ngono. Kan nek ora bolong ya rasa dinggon. Kudu bolong ya. Kudu bolong. Nah iya, wong urip ki mung golek bolongan. Ya. Wis aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Ah sing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Lah ya aku rak men gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono, mergane mbok unekke. Sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesum. Apa? Yo jan-jan. Jaluk dipitesnan kok iki. Ya. Pitesen ra apa-apa engko tak cas. Yo. Jan-jane kowe ning Yen tak atiku sujan kowe kencan karo wanita liya. Bos. Gedang gorengnya apik ora le joget? Hah? Apik iso apa gagange iso. Sinten Bapak Ibu benjang kang ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya ya nek gundulku atos. Ya gundul ki atos. Lah iya tak akon iku. Nek gundul empuk iki gundule sapa? Kae Ya ora ono gundul kok empuk. Gundul. kadang kala. Oh nek gonamu cek empuk ya. Oh bajigur ki bangetan le ngeceng. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing apik butone gedruk lho Jen. Hah? Buta ngletak kowe piye? Heh?
Aku gelem dikeletrak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Enggak. Oh, dari tadi ya ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi ya. Wong nek wis ning iki ki ora ngono kuwi. Allah. Jenenge kuwi iki jek wah gingsir. Ora kok wah gingsir ki ora. Lah? Ya kuwi mau. Wah gangsir kok. Ya jenenge menungso iki wah gingsir saiki iso seneng ro iki. Nek weruh kae kok wah ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso. Jajali deloken Itu sesuk. beda. Oh, pengalamane sing ngendang. Aku kae iya. Ayo kowe gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nendi to? Lewek aki ngono kuwi. Monggo guru nyetrika nang omah kidul jarene. Ra melu-melu aku. Lanjut nggih. Ya. Jan-jane kowe ning atiku suci. Gur ngono dak Lah suwe. iya ngono kuwi. Nek wis rampung rek ya ge gur ngono kuwi to. Ah, ora penak. Penake kanggo sing rada piye ngono lho. Masuk ning Anita liya, Jreng. Ah iki kaku. Ya dleng ngono. Terus ora apa to ngopo. Coy, jeleng ini langsung gleng ngono mangon apik. Nah, rak ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono ki ngentekke turane kuwi. Aku nanggon apa jenenge channelmu do dibully lho. Lah, Men bulinen aku ora wedi. Oh, dasare dalang ya mecicil lho. oh ya men. Kalau komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf, rarusan aku ya. Ora urusan. Aku ya mangkel kok. Sampeyan ki nyengitke ning nagi. Lah, lho. Ora tegese le ngundang iki lho. Sik. Piye? Kata-katamu balenono le. Nyengitke, mangkelke ning nek dienggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang Ngono kok ora gelem dunekke wah gingsir. kabeh arep. Ayo nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Wis malih grembyang. Ora ngono lho. Ngopo? Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, pun iki tak teruske lakon sik. Lah iki Mbah Walu ya piye? Terus kelakon aku ya. Hah? Mbah Walu, Lah wong mau ya wegenah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger Rasane turu apa iki mau? angger enek dalang muni arep teruske lakon njur padi. Kok penak men delok aku joget. Aku ki yo akeh men terus kelakon aku tak neruske lelakonku yo nang. Iya. Ya ayo ngadeg wong telu ge pamitan. Oh iya. Lah angger enek wong arep muni teruske lakon kok njur padi kabeh Mas Suryane. Nggih Iya. men terus kelakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe ke pamit. Lah yo boyok pegel ganti boyok. Ante arep tawat. Arep boyo meret boyo ingsun Nggih, boten ngasanipun Bapak Ibu, pokokipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun mengkugati kalih sing sambit kala siat maja temanten sarimbit dados keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantut segi kathah mlimpah saged dhateng Mekah dalasan Nggih. Madinah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Keparang ing samangke kula badhe nyekar ura-ura. Ora. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Kayak guru ngono tok. Namun kemawon monggo kula aturi lajengan. Nggih, matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun Mbak Tatin sesuk. Ya, mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang Iya. kurang enak di hatimu. Semanten ugi. Mengke kula kekane bumbu men enak. Ayo wis, Ya. peace damai. Heeh, ngene. Ayo nduk budal. Yo. Kae para sata kura wis padha dampyak-dampyak. Yo. Kabyarsa sweranipun ler ombake utara